네. Hujan ke anu ki. Dapuran kae belum progro. Jare kanjir kae iki kan. Jadi ya to, Pak. Jadi wedi. Jadi piye ra iki? Kali yo ke anu, Pak, lek sing watu-watu ngene iki dadine ngebeki kali neh. Kan ora diunggah neh. Iku pacul ya. Iwang ngono. Lang kae masuk masak titik to jongkok nek teko ki. Jongkok nek ngono wis. Teko kene iki lho. Diberek, diberek. Diberek teko kono. Bae lah. Pak pacul pirang puluh pirang. Lek sak pacul mah ora. Wong 10 e. Alah, resekmu ilang, Le. Sing di resek dari lebon. Eh, piye resekmu ilang? Ya yo lek iki lho, telu ae sak pikap. Telu sak pikap. Kabel apa, Pak? Iki kabel anu TV to, Pak. Udu, kabel anu listrik. Kan yen kae ning anu kuwi. Ada lampu jalan. Lampu jalan. Pak kafe. Nih Pak Gita wi. Kafe jalan. Pak Gita petugas ye. Halo. Petugas ini. Ngelak. Lampu jalan ni. Mamanan TV ya, Pak. Nek ning kono karo ning kono.
tambah kakmu. Apa yang bahaya nih Pak? Durai longsor. Kalau batu tinggi loh, buntung gitu. Oh iya. Maksudnya wong sing liwat kono iki bahaya nih. Iya. Iki digurung rono terus ora malah mesti. Iya, iya, iya. No.